Ananda miring. Tonton siro yang kaliku. Baik prayo jilakan kuy sandal. Thank you.
Thank you.
Manusia tan resna ning jiwa yang terempak baru jiwa teman makusah mestakau maring pergi mentan munur siro yang kalikau alunguh alunguh siro yang bibir
Wasa sing buta mesti sampean. Tomi opo iki kok lho? Tangi. Waksamu ing ulun ring paduka yang ini goro purawi alungguhan ing pangulun ing setra apan
Thank you.
Thank you.